saben dina aku ngalamun tekan ngomah atiku bingung jare tresno ora wani nambung rasane kaya wong nilo wangi banyune sampun tak rewangi atos kuku kaya ngono sayang apa sliramu amung tak enteni yen kang mas puro bot-bote duwe katresnan prawan ning adoh panggonane. Ya ngene iki klimbang-klimbung paribasan boleh kae. Tiwori dicedhaki padha karo cedhak sliramu sayang. Tak makane. Saben dina aku ngalamun tekan ngomah atiku bingung jare tresno ora wani rembung rasane kaya wong lingo wangi-wangi banyune sampun tak rewangi atos kuku ning apa sliramu amung tak anteni yo kembali yo say Sari Akmal Audio nalika biyen kenangan rina wengitan sakeringan prawan ayu Kalimantan bantal kuling tang siang nganti kaya wong kedanan wangi banyune sampun tak rewangi atos kuku ning apa sliramu amung tak enteni yen kang mas puro tak enteni yen kang mas puro. Terima kasih.